Anggungnya perang. WC apa belajar? Tarik. Deno kentano. Anu-anu bang pergi. Wis wae mbong sing rung kesel. Yo. Konco neng kisik gembira alerap-lerap banyune segoro Anglia numpak perahu layar ing dina minggu e pariwisata alon praune wis tengah piak biru piak banyu pinelah nora jamu-jamu karo mesem Jebule wis sore wite kelapa. Esok-esok tumandang nyambut kawin. Oh, ditahan. Ya, yo. Konco neng kisik gembira alerap-lerap banyune segoro Anglia numpak perahu layar ing dina minggu e pariwisata alon praune wis nengah piak biru piak banyu pinelah nora jamu-jamu karo mesem Jebule wis sore wite kelopo katon ngawe-awe prayogane becik bali wae dene sesok-esok tumandang nyambut gawe. Jebule wis sore.